Dal-dal yo up hi hai oi oi lari ke sana. Dan cekelane angele oh hai as hoi lo hai oh hai hai Kyai Bratasena ana apa? Si Adi oleh babat alas ora ana sing ganggu to. Ora ana. Nggo babat alas ora ana bab sing ganggu aku. Lah syukur di syukur. Wis ora bakal ana sing ganggu. Lah iki mau ngene lho Di. Nalika pun Kakang kok kipatke adoh. Kelingan to? Iya. Pun Kakang kuwi ora bisa meneng lan ora negake marang sira Yayi. Ora tok jaluk pun Kakang ngawat-awati saka kadohan mergo tresnaku karo kowe kok, Di. Lah nalikane Yayi Bratasena babat alas pun Kakang saka Gegana. Ala tanpa rupa pun Kakang iki dening Gusti Kang Cipta Jagat diparingi keluwihan. Sakliyane pun Kakang bisa nyumurupi lakune menungsa, pun Kakang iso ngerti lakune jin setan priprayangan. Dilalah Di. Pun Kakang saka Gegana nyumurupi ana barisan jin setan priprayangan. Aku ora ngerti apa-apa. Ora bakal ngerti wong si Adi iki menungsa. Sing ngerti pun Kakang Anoman. Mula banjur jin setan kuwi tak cegat kabeh. Jane mung arep mangan karo Yayi Bratasena ning gandeng ana pun Kakang. Jin setan kuwi paling tak ora arek, ora iso ganggu karo kowe lho, ora elok aku. Lho si Adi wis ora usah semelang.
mongko yen ana jam setan perpayangan mengko aku sing arep nyinggir iki. Kowe nyinggirke jam setan sing akon sapa? Ora ana sing ngakon, ning pantes ngaku karo kowe. Aku kepengin sabiyantu karo Yai Bratasena. Apa aku njaluk dibantu? Apa aku wis nembung njaluk tulung? Bratasena sirik, aku njaluk tulung. Yen aku sambat tulung ana, yen aku ora sambat ora usah tok tulungi. Menungso ya rasah nonyol-nonyol kaya gendul. Ben ketok ben diakoni. Dadi aku nulungi salah tadi. Aku wis ngentekke jim pirang-pirang iki salah. Kleru. Mergo aku ora sambat. Lho, apa ya arep ngenteni sambat to? Kanca tetulung apa ngenteni nek sing arep ditulungi wis delak-delak sing ngono ya. Lagi rono kepentok rene kepentok lagi ditulungi ngono. Ya gak ngono, Dik. Ya gak ngono, Cung. Sing jenenge tetulung kuwi kanca nyawang ana kancane rekoso ditulungi. Nanging kanggone satriya kaya ngono kuwi saru. Apa ora eling sumpahe putra seswa Sanghyang Bayu. Sapa wae kena nulungi yen wis sing ditulungi wae ora iso sambat apa-apa lan wis njaluk tulung kanthi lisane dhewe. Ngaliyana ora usah dadak golek alembono karo aku. Balik. Walah. Ngerti ora mulih mau-mau. Aku mangkat dhewe kok lele, aku karo mulih mau-mau. Wis, ngerti mulih gasi bubuk. Rasa gagas kok ning serakatan ngaliyana. Ora usah ganggu gawe. Waduh, Didi. Aku areng nulung ya sida kepenthung awakku iki. Tinemune dawing pukulun Bathara Bayu kuwi bener. Adikku sing ragil ya Bratasena kuwi duwe watak kaya Tuguwaja. Dosa kodo ora iso basa. Tur dasare atine tatak tetek tur tanggon. Ya, arep aku tok suarane kaya ngono atiku ora serik kok, Dik. Ning aku malah seneng. Jalaran si adik wis netepi sing dadi omonganmu dhewe. Wong mulya kudu wani rekoso ya. Arep sing dikepiye wae aku tetep ora negake tak awat-awati saka ladoan. Menungso ngoreng tata. Bratasena. Iki Jim Sutarta. Panjang Wirana Deman tumuli tak lepasi parang panah. Jemparing Kyai Wuluh Gading. Mbah dadimu Bratasena. Sikilku tanggung jangkah abot men. Kaya ana sing nyrimpeti nanging tak golek kok ora ana wujude. Iya. Mbok menawa iya mung rasaku dhewe.
Ya mung angen-angenku dhewe jane ora ana apa-apa. Tak tutuke nggonku babat alam. Saya abot sikilku ora ana oyot sing nyripeti ning rasane abot diuprahke ya dadi mati tak lakoni. Salah. Waduh, Di. Apa kowe ora krasa yen ana jemparing gamane jin setan priprayangan sing temancep ana pupumu? Mula rasane wabot jalaran kowe ora ngerti yen ana gaman sing temancep tak tulungi. Wah. Ngerti was aku nulungi malah kleru meneh awakku. Apa kok kleru to saiki awakmu? Melek ya kleru, turu ya kleru. Ngombe kok sudah kleru ah. Ah ya wis Di. Tinimbang kok kleru aku lho becik. Mung bisa ndongake muga Si Adip selalu ya jati temane rena ya. Ing kene marganing patimu pawongan murang tata wis ora bisa nglawat ora bisa obah lan kowe ora ngerti sing dadi lakune Jim Suparto. Ing kene mung kari ngenteni kowe ngatang-atang ora ana sing nulungi lan kowe dadi batangmu dadi pangane wadya balaku baju barat. Jim setan priprayan gelo iki ana panganen iki. Ana pangan, ana pangan. Ana pangan. Ana pangan, ana pangan, ana pangan, ana pangan. Ana pangan. Ula wonten Jawa, ula wonten Jawa. Ula wonten Jawa. Jim setan priprayangan. Gelo iki ana pangan. Semene gedine kowe ora bakal keluwen. Nyoh iki panganan nganti entek. Ana pangan, ana pangan. Ana pangan. Ya ana pangan. Heeh. Nggon mangan bareng ya, Dik ya. Nek mangan bareng Mas ya Dik ya.